Welcome back to my YouTube channel, Queen Sainem Ratu. Ijlik guys, iki piye to pada jalan. Piye enek komenane jarene Ayu lek majer ya percuma. Jarene aku majer matane picek. Jarene kok aku majer to. Romanto tak kandhani yo. Lah wong aku majer trah yo ora enek sing ngijlik kok. Ora enek sing ngijlik kok ora kon majer. Atane suwek ye. Yo jelas lek majer. Ora enek sing ngleboni manuk, ora enek sing nggitik kok. Ora enek sing ngijlik kok, ora kon majer. Lek enek ngentu ya mesti ra majer no. Wong piye tekane lho. Ora enek sing nggitik ra kon majer. Ya jela enek sing ngijlik-ngijlik, enek sing ngocolok-ngocolok, enek sing ngokop-ngokop. Ya ora majer. Ngelokne wong majer. Engko lek aku tak kon ngetengi cowok, lek aku semeteng, kowe ora gelem tanggung jawab. Mangklek kakekane ya. Ngolokne aku majer. Ngene iki yo bukane majer to Rohmanto. Tuan Rohmanto iki njaluk di peperi bawuk. Heeh. Rumah iki warga Pacebuk iki lho. Mulai ngelokne Sainem ngojar majer ngawin Sainem percuma ora iso meteng-meteng. Lha ora iso meteng-meteng ditekane wong sekampung ngono ge gentenan njajal meteng ora. Terus sok dilutre nganune gejuwe sapa sing dadi ngono. Rumangsaku iki ijlik ora nggih meteng-metengan ki wong ijlik kentu edukasiku ki bukan masalah majer orane. Ngelokne tahun-tahunan dikawin majer. Ya ora enek sing ngawin kok ora majer. Piye? Aku ki mek colvek lho ndeng-gendeng, ndeng-gendeng. Aku ki mek colvek ndeng, ora kentu. Ngerti colpek ora? Colpeke diduleki nggih drijine dhewe. Ya nggawe alat ngono kuwi. Matane suwek ya. Metrah ya ora kentu karo peli kok dadak kon meteng lho. Kowe ngerti colpek ora to? Omongono cah. Colpek iki ngerti apa ora iku Rohmanto iki? Paling ora dong. Colpek iki apa piye ngono kuwi. Ora dong kuwi. Ketokane rada pekok bocahe. Rada dedel ngalemprot ngono. Ketokane. Wong anu kok isone meteng lho. Wong colpek karo diumek-umek diintir-intir dhewe ngene kok meteng. Jajal ditekakne manukmu, mesti meteng lho kancane. Rumah saku ki ngadi-ngadi ya Rohmanto ki ngadi-ngadi. Rumah saku. Dadine gacle ya lho. Ngerti ora gacle? Wong colpek iki lho aku iki mek gawe apa kuwi jenenge? Mek gawe geter-geter vibroto ngono kuwi. Kadang ya gawe ya sing geter-geter ngono kae sing kaya nek wong Japanese. Sing ngutik-ngutik nek bawuke. Bawuke sing wedok. Gitu. Kok ngono meteng lucu ya. Meteng mosok meteng karo karet. Uculuk ki meteng karo karet iki. Kok yo enek meteng karo karet. Ya ora eneng. Wong-wong iki maido nem kowe majer. Wis tuwek ra ndek anak. Ben ora sir manak. Manake oleh-olehe ya ngragati. Susah. Manake oleh-oleh susah, ora oleh bahagia. Bahagiane ndek anak iki opo? Enggak ada coy, enggak ada. Bahagiane ndek anak. Ngene kok. Aku bangga walaupun ora enek sing anak menyayangiku, bangga ngapain? Enggak apa-apa. Inilah hidup, realita hidup.
Serasa digetuni, rasa disesali. Takdir hidup kita memang begini adanya. Ngono lho. Nyapok ndadakno digetuni iki. Tenono lek somben aku nek sing ngetengi, takon ngetengi sampai blendis Tara Manto. Matane majer. Cah. Wis tetep koclok aja sampai paras-paras menyakitkan hati.